Nuwun sewu Mbak Yu. Nuwun sewu kula ajeng takon. Alah, kowe tak ana wong bagus. Sama mriki tak pernah ben ngendikan niku kepenak. Ora ya ora kudu dianggep to. Iki pripun iki? Sopor. Mang benake. Melu kapoleh. Kangge pun rebu to, Mas. Nek iki lem rebune min robo sedikit terus surate rebu meneh. Saiki ra jenenge benake ngono mungkin ana rebu kan. Alah rumang sapu dina ana wong bagus ibu bojomu kaya kurang bagus. Oh, Pundi kok mak beduduk iki wau. Nggih nek sampean mundhut preksa kula tak gentet mantul. Nggih. Kula Raden Puspawangen saking Pucak Kembar. Aduh, Doro, Puspawangen ngono sinapun. Pun kaya adate mawon. Adate kepiye? Kaya pasti tenan. Abang sampean arep api-api nyembah nyatane yo ora tumus tengati sampeyan kok. Aku waktu nek nyembah niku kale sing gawe urip. Nyembah basa Jawa niku tegese awet pakurmatan tumrap tiap sane. Oh, nggih Doro niku namung bebujengan Doro. Nyuwun sewu. Iki den apa Doro? Den bagus Puspawangen. Lah niki nyuwun sewu boten mangertos kenapa Dek legap pinarang mboten. Nggih, Rawuh kowe kok yo nuntuti tindakku to diajak. Ngomong Kang Mas ki urip kok. Urip piye to? Mau jarene aku kok bobo. Pasan aku bobo. Terus aku melek. Kenapa seseorang melek jejer? Ya wis, upama pun kakang kok anggap luput, aku mundhut pangapura sing gedhe pamon. Ya wis, aku yo njaluk ngapura ya Pak. Iya, ora dadi opo wis. Rumangsa kula jenengan iku lho, Gen. Kok kaya ngono terus. Sampeyan nyemoni kula to? Boten. Tapi sampeyan mau pripun? Sampeyan mau pripun? Ayo, kaleni. Kula. Pak. Iya, Bune. Upama kula ngoten niku niki kadang kula mikir adi kula. Oh, ngoten lha nek kula niku ngoten kok jenengan pripun to, Bi? Mau pripun jenengan? Lha kula ya wis, jangan aku berapa enggak. Pripun? Wah, bener. Wah, jangan dhewe kok bener-bener. Karo Kang Mas dhewe. Kula sing takon. Jejer. Mriki niku cedhak wande mboten. Walah. Malah aduh. Kok niku adoh banget. Rening lah kula ninggalake Kadipaten Pucang Kembar niku pun sawetara wektu. Malah niki kula ditunggu kali adik kula. Kula kok ngrasake salib, kok kula tak nyuwun tulung ajeng melu teng omah sampeyan kula nyuwun unjuk jalanan kula salib Bunda. Kula nyuwun diparingi ngombe utawi unjuk. Nggih, nek tenggen kula niku bahasane ngoten nggih. Oh, nek meme niku lak urape lare alit, ya wis kok gede kok meme. Ngersake nyuwun sewu badhe ngersake susu ingkang es payet nggih niki to. Kula ora seneng ngombe werna-werna bangunan napa entene mawon. Kula tak melu teng omah sampeyan njur kula nyuwun dicawiske unjuk. Lah tenggen kula niku napa-napa enten jenengan ajeng ngersake napa mawon enten. Arep wonten desa niku kok kula napa-napa duwe wong niki niku betina mak goleke pangan kula. Beres den niku padake kula kali. Syukur yen ngaten tegesipun kula ora semelah. Mboten. Pun kok kula mang tutu ke omah sampeyan. Kula ajeng melu mulai sampeyan kok. Awak sing kowe mati sampeyan. Ayo biasa.
Kakak Blaskor. Orang Jawa. Kakak kalau aku tak lewatkan jambut ngabiri kalau sampeyan Itu baik. kamu kira-kira kamu koran Oh, guru. tenan Lah aku ngajar ki kakak jangan cilik jare kono kok cilik iki lho. Loh, kalau bikin dari sini, Oh iya. kalau jadi apa? Tupe. Ayo, Wes ya bisa mandi. weh. Ya bisa bisa. apa bisa Aku no, kira uang sepi waduh, semua rolong itu. asmat kalau kakak aku silakan Kalau tunan. Nek sing kalau wadon iki. Ayo, kalau waduh, Oh, kakak kalau wadon. waduh mana ngomong? Jare iki wadon. Oh, jangan yang jauh. Oh, nih, jauh. ini ada sokong kalau sokong Kalau panco, kalau panco. kalau tak Kalau gendut. Weh, kalau, dituntut yo sing kok ora ngene kok. Awake dhewe iki mau ora nulya kajaba napa. nyopot ya Sang bupati Penyusul Kambangan dirate sangat ono kabeh. sangat Ya, Kambangan awake dhewe dirate Gusti Pati. yo sing sabar Ayo bajul kuning. makane aku komen iki sing kuwo kakak tuh ya Ngarep ora nulya kajaba Sang Prabu. rasane kok biasa ya yo rasa Yo, yo gendut yo ngene. Iya toh. Opo ora ben ngerti kabeh ora. barang Nuwun para rawuh. ora Kabeh dong. Esok telepon dadi kabeh. Aku tak kenal ya Allah yo tak seret. alon-alon Ora nulya awake dhewe ngirim kuat. rasa Teras ora mana. oh yo wis Tuh aku aku. Teras ora mana. kalau kene iki Gusti Pati. Bajul. Kabul kuwi. ure Dong. eh Bakal Gusti Pati. Kalau enggak lagi sakra. Lembut asik. Musuh Kambangan. lha ono saksane mesti adubane Oh, ayo perkara Yusuf itu perkara bukan masalah. oh lah iya bener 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 oh kakak kakak yo yo aku yo mesti kakak Piye boten dhewe ya mondok kok. Iki aku gak saksi kok yo. Oh, aku tuh saya sepekan mencet. Oh iya. Ngomong nang kene, amar gawe dhewe ngenteni. Iki pate. Iki kan boleh ayam-ayam. Gawe dhewe kesel aku apa kok gawe to piye? Ayam-ayam.
pisan ketoprak ya. Timbangane bendina mung ogok-ogok wayah. Ayam apa? Ayam golek. Kate tau wis. Ngono. Kula jamu. Kowe kala wanda. Kala tuna. Iki kala wanda. Kala tatung. Woi. Kala mentel. Lan kowe sing mburi dhewe kala-kala ora tau minyak. Mboten dadak. Ongkosipun. Hah? Mboten dadak ongkosipun. Kowe kabeh iki nampa dawuhku. Ngetut ayang-ayangku. Sajrone aku ambak Jumantara. Inggih, sampun gampang nggih kula. Napa? Derekaken anyang-anyang Derekaken anyang-anyangipun Ayang-ayang. Loh, ilang. Ayang-ayang kuping moro ngalor kok kowe malah moro ngidul liar ning endi? Iya. Jalan lacak saja pun itu. Ngono, ya. Oh, padha aku mau rene. Mampir ning Kadipaten Sri Kayangan nggih. Mampir nang gone sedulurku Tumenggung Kala Warna. Aku dhewe mergo dheweke kuwi wis rakit Sekar Cepaka Mulya. Ini Sudha putra Miwaha Siwi. Arep wis tak tiliki kabeh wis beres, aku banjur nemoni kowe. Pandiku lho. Wonten karyanipun. Engko sawise ketoprak iki sesuk liramu tak utus dalang wayang golek. Lakone pedaing medhayin. Sampeyan mawon. Bedang kae sami kok kemawon wis. Kowe ora nggo wayang. Betul, enggak. Mau siji lah yo ora iso. Ayo kudu sing tangan loro kan aku dhewe. Oh, wis dipun. Ngono ya? Nggih, sing dikon jae. Nggih, rambut. Sampah pisan. Bukan dua lah, bukan itu man. Wis ora apa-apa dalang-dalang tuwa kuwi gelut terus gen. Ibu sak matine ngono wae. Ongkon rukun wae kok ora iso. Angel. Seniman kuwi kok rukun angel. Rukun kuwi ya kudu lahir batin. Wah, sakit. Dalang siji karo sijine iki kudu lahir batin. Ora iso. Kudu bontok-bontokan. Kudu bontok. Mulane aku ora ngerti nomor telepone Mas Wondo takon sampean. Nomor telepone pira Mas Wondo? Mu sakniki pun mboten duwe HP ngono lho. Regane niku ponangan kae kuwi. Iki ponangan kuwi kok ora HP-ne lagi bubur. Betul Kang Pesti. Kula kudu rukun lahir batin. Saya kok kabeh mbiyantu ingkang sinuwun Prabu Limus Bas. Nggih, sinjang nggih. Raden Ajeng ing Pucang Kembar, putrane Adipati Jayanegara. Mula ayo, sawi klengkati iki wis teko wis wiringin Adipaten Pucang Kembar. Yen ora percaya ditu percaya. Sadika. Durung rampung lek ngrasani sebelum palungan sing liwati. Ah, itu ngerti jerek ora wis.
Kula tak takon sampean sinten kok iso ngarani yen kula golek perkara. Gus, sampean Kyai Bagus sandang penganggone lan cacakane siapa itu? Sopo? Sing dadi kekasih kowe Ditepungke mawon. Kula Raden Puspawangi. Wow! Iki jebul sing jenenge Puspawarna. Puspawarna. Oh, aku anggere guyu kuping budek. Puspawarna itu ditepungake. Lah diwano aku iki rangka dalem ing Kraton Nusa Kambangan. Patih Bajul. Bajul sapa? Bajul. Bajul kuring. Bagus. Aku kuwi ning ngodi kowe iki apa ta? Nggih ditepungke mawon. Bajul kuring. Tepan mawon kula Puspawangi sampean Patih Bajul kuring. Iki kala kathung, iki kala dumung, nggih. Kala HP. Kala HP. Kala Adi Prayitno. sing burine kok niku golonganing kala-kala. Kala-kala HP. Nggih. Nggih, sampun. Ayo iki sok. Sing tawaduk-tawaduk matur ayu iso. Iyo. Ayo kita parinjara. Wanita menika kadang planet. Diajeng Dewi Sumekar, putra ing Pucang. Kula niku malah kaget sak samunipun panjenengan midhangetaken bilih menika kadang planet pun Sumekar, panjenengan kok malah semune kaya muntah-muntah. Ngecek. Guyune para yaksoni ngene. Oe. Saking seneng Gus, gak ono. Kowe ngirit kula segelar sepapat. Yen kena tak pringgake, iki awake dhewe iki padha karo ngrintik asu digite. Ya, kula ngerti yen kula kadidene rindik asu digite. Kula sing lakune rindik yen katen panjenengan sing gawe tetembungan rindik asu digite sinten? Lho, campur banget. Sing mlampah rindik niku kula. Dia asune sinten? Campur. Kawis roh uprampe pepak. Oke. Iki mesti ora kena digawe apa. Gus. Yen kena tak eleke saiki kowe bali. Ora Sumekar tak boyongi ning Nusa Kambangan. Kok lek gampang sampeyan. Sumekar iku duwe wongko sing tanggung jawab. Yen pancen panjenengan ngajengaken cara maneh diajeng Sumekar. Mangke piye? Matur nganggo cara sing apik. Iki apa sing ndarmeni kowe wong tuwa? Yo wis Sumekar. Coba kowe iki. Kowe kandha suaramu kaya ngopo? Sopo jenengmu? Kula Sumekar. Iso tak? Nek kowe wis ora nututi. Ora apa. Kowe arep apa? Apa nang arep apa? Apa yang nyebut orang ini kita sing ora. Omong kosong pados kejar. Mugo yo ora iso. Karena wis ora tajak. Nek kanggomu selamat. Ora ruang jigomu. Terus elek wong lah. Sampun sampeyan piye? Ngene, saiki kowe seneng tak ngake manut tok.
kula mboten ajeman. Kula niku duwe gawean. Sing dadi tanggung jawab kula, tur kudu kula rampungake dhewe. Kalamuntan kangge ciro. Rantang takut nyanyang. Aku ora
Aduh nek wani ora. Buahnya. Ayo, maju sejangkah apa kamu orang bengkak sebaiknya. Aku aja mau anggap loro sabdon, telu saurupan. Ayo, Abjang kok tangkap jojokan talan bau. Ora bakal aidan Idam tergelok, incak mati. Iki durunge tanggung jawab kadang tuwa marang adine sing ditresnani. Ayo, yen pancen kowe tak jelas, yen pancen kowe satri. Oh. Iya. Bas. Bas. Bas.
Iki ana pamongan mereka giwang-giwang wadane oleh paman iki. Monggo yen to tak delok tak samang isih ana kaketake jatuh. Tegese pamongan iki sing ana pangsane wong urip. Ya. Supaya dadi pamongan iki ngerti kok. Kok jare punya melapak utawa arep tindak singkir yo ya wis kurang-kurang laku tak suwunke menika ngasani Gusti kanggo kawoso muga-muga pamongan iki bisa paling nek jatuh aku pamongan mari sepekasane Gusti tangi Menika wonten ing alam ing kelanggengan. Panjenengan malaikat sinten? Nanging rumiyin di sana. Panjenengan menika tasih bisa wonten ing alam kasunyatan. Menika titik akhirat. Yen ngaten panjenengan ingkang sampun paring pitulungan dhateng kula pisan. Gandeng ana ing papan kene ora kepangonan kok menawa aku sing tak dulu. Monggo kelakoni sebentar. Matur nuwun dene panjenengan dalem sampun paring pitulungan dhateng kula. Lajeng nuwun sewu kepareng kula badhe nyuwun prisa. Panjenengan dalem menika sinten pisan? Kula menika saking Kadipaten Teling. Putra dalem panjenenganipun Kanjeng Adipati Bondo Sumoko. Dene nami kula Raden Panggung. Punten dalem sewu. Paduka menika sinten sareng kula menika awit dereng nate pitepangan lajengipun dereng nate pasrampatan paduka menika sinten. Menawi nitik nggih menawi nitik saking pisananipun paduka menika tasih sentara dalem. Kejawi kula badhe ngaturaken genging panuwunipun agengipun dhateng Pepindhan. Derek nepangaken kula Raden Puspawangen putra ing Kadipaten Catet. Sinten? Kula Raden Puspawangen. Waduh, Raden Puspawangen. Dalam sewu pisan Raden Pangling. Nalika kula matur bilih kula menika pun Puspawangen. Sajakipun jenengan dalem kagiat Jolida. Wonten Jenengan mugi kaget menawi kula mekaten sira. inggih Dados ngaten. Kula matur kaliyan panjenengan lepas dipun pangapunten. Raden Puspawangen. Tebih anggen kula mulari boten mangertos pundi papan gunungipun. Karana kula kados nang kula dumateng kula tawi sedulur sepuh. Nggih menika kanggo kula. Menika nyumpun kok. Bilih pasukan menika dipun ladosi paring ladosi panjenenganipun Raden Puspawangen. Lan saking menika pamrentahipun Mbak Bunda Bondowati supados mulai panjenengan. nggih lajeng Lah menika kesampun monggo kula dherekaken mundur wonten ing Kabupaten. menika perkawis katresnan. Inggih. Menapa kinten-kinten Puspawangen inggih wonten saklebeting pasempenan dalem nggih kadang dalem menika Puspawangen kula jojok nggih mriki menika wonten Puspawangen sanesipun. Menawi saking nitik menapa dados pangandikanipun kangge kula. Menika uga udananipun menika jebles klek kaliyan pati. Mila monggo kula dherekaken. Upami estunipun kula badhe matur mboten jer kula sampun panjenengan dalem paringi pitulungan. Upami sasampunipun kula pinanggih kaliyan kadang sepuh panjenengan kaleres kula mboten saged meranani dhateng penggalihipun kadang sepuh panjenengan lan kosok wangsulipun. Tumraping raos kula kirang rumaja kados pundi. Sampun ngantos tambuh kaliyan kanggo sepun panjenengan menika nadyan dereng nate pitepangan utawi nate gatruk. Ing jenyatanipun menika
kanggo kula menika kados tiyang ewah. Mergi upami panjenengan. Oh, bab katosnanipun kanggo kula tresna kaliyan panjenengan ingkang kula tanglet. Kula suwunaken tresna. Menapa gegek malah mangke panjenengan boten tresna. Boten ateges kula boten purun. Raden, monggo menawi nitik pasuryan panjenengan sedeng kadangin lembahe bagus taruna sigit peke ing pasuryan. Mesti yen mijil wanita yo tentu kemawon sulistya ing panggih. Sakmenika menawi ngersakaken limbali kula kakang dikundur monggo banding kula nderekaken. Namung menawi boten rumaja ing galih kula yo bali lentung ora apa-apa. Oh, ngaten jenengan tahu kalian sedulur kula tahu. Lah wong urung ngerti kok panjenengan iso ngendika ngono. Lah nek ajine wae bagus apa ya Mbak Yunek lakon enek tak yo ora. Wedi luwih tulis kene. Lah malah kula tak tanglet. Mbok menawi mangke boten sarujuk kali sarjujo nika galih mergo kanggo kula menika kirang sae kelakan. Lah kintingane tiyang katresnan menika menapa? Katresnan menika piantun sepuh nate paring wangsa jari tresna iku embane kaya dene tumetesing madu rasa manis kang angenggani satmah bisa jalari tansaya wimpuh keketing ati siji kang minangka blating rasa embo kaya ngapa lamun bisa jajar lan cangket marang wanita kang tuwuhin tresna dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitan-pawitan. Ora salah pilih Mbak Ibu marang panjenenganipun Raden Kusuma. Monggo kula dherekaken wonten Kadipaten Dekel. Monggo Raden. Kula ten mriki kalih sing